Sulaming bumi negara Ngamarta. Iki sing kondang lanange jagat iku. Ayo, yen kepengin jajal marang kaprawiran Kumara Gedhe, aja nganggo sungkan legane ati maju. Ora dalah, tak jajal kadek bayamu Janaka. Maju legane ati. Ayo. Boten dados satriya, boten menapa-menapa Kaka Prabu. Kula sampun kawon. Wong cilik kok mutungan. Kalah pisan iku lak ya lumrah. Bon. Kalah pindho iku jajal. Bon. Nek kalah ping telu, aja wani-wani. Kosong. Lah nek bendina kalah, ya aja diterusno. Panjang akeh. Remek. Nyerot. Bola Kaka Prabu. Kula kalon kalen Satya kula wau Kaka Prabu kula sampun kawon. Ora aja kuwatir. Sing ditantang ora mung jeneng para yai,
ning akeh para kadangmu Pandhawa liyane kersanipun Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Werkudara. Wah, iya, lideng Resna kakangku. Maju di tandang ana satriya iku mau. Percuma, gak perlu ngalah.
dudi ngono. Tudu ana nang ndi kesalahane? Sing karep mengae. Nyai, kaya ngopo nyai? Apa unggul lumawan satrio mau? Kalah, Deng. Ya apa? Kalah. Kalahmu diapakno wong kon sakmono gedene? Wah, aduh ditotik. Ditotik munggah, kabut munggah. Ditoting keblak, aku sakmene gedheku keblak. Maju maneh nyanyi, tak dobane werku dalo mesti unggul yudamu. Gak ngurus maju dhewe. Gak patek Jawa. Wah. Kok nggih aturan dhewe kok ono werku dalo. Ono wong sakmene gedhene kok dipelangkai. Iya kok gawe celana tak gawe katok. Barang sarungan tok. Melangkah pas kena maku toko rasane koyo gandul. Bar tak sawang teko ngisor. Sakopo tiba. Lato-lato. Wah, kurang ajar. Kyai, ya nyuwun pitulungan Kyai. Doro kawon, Janaka kawon, sinten malih ingkang saged nandhingi kadigdayanipun. Pramila kula nyuwun dumateng panjenengan Nyai, kersa panjenengan lumawan satriya kula wau. Koko Prabu, wiwit alit kula menika mboten nate saged ngayuda. Kula mboten nate perang-perang. Waduh Nyai. Menawi panjenengan mboten kersa majeng, mosok inggih kelakon negari sangsaya rusak bisa bating para kawula tetangi sing para kawula negari Ngamarta menapa to panjenengan mentala yayi putak kadarinto nadyan mendel nanging bebasan nangis batin Sang Prabu Puntadewa putak ana pangunen-unen menawi maripat tuwin paningal menika jendelane ngati nangis batining Prabu Puntadewa wonten luncana ingkang dumawah eluh ingkang tumetes saking mripat kiwane Prabu Puntadewa utap tumete sing punang eluh dereng ngantos dumawah wonten ing Bantara. Poto saknalika mriku kawujutan malih mawujud satriya bagus rupane. Panjenengan menika mboten rumaos menawi kula menika kedadosan saking luncana panjenengan. Lah banjur jenengmu sapa? Kula menika Raden Sadat Paningal. Raden Sadat Paningal, apa kena tak jaluki daya dayamu? Inggih, kula jumedhul wonten ing alam Mercapada menika kangge sarana sabiyantu dumateng panjenengan sinuwun yen kaya mangkono latenono satriya ing jaba kang aran Sadat Makrifat kapan jeneng siramu bisa
ing pulungalah noraden sadat makrifat aku bakal ngaturake gunging panuwun marang jeneng sira dosi nuwun inggih mangestu aken dhaku kula badhe medal nyawi sebab aku kuatir yang perkara iki mangko kadenangan dening wong liya malah mandar ndadekno daredah sebab bakal ngowah-ngowahi sejarah kang bakal kelakon. Dalah ya moro kaget tudutno jawabaning pitakonku iki mau. Iya kisana yen jeneng sira takon sapa raja Jawa kang wekasan ora ana liya besuk ya isih tedhak turuning para Pandhawa dhewe ana ing negara Wilwati kaya sinebuting Majapahit kang wekasan aran Sri Baginda Brawijaya sinebut Brawijaya kang angka 5 ngono iya lah banjur sapa wujude yaiku wong agung ing tanah Jawa kang minangka dadi perjonggo utawa pujonggo ora ana maneh yen wis gumanti jaman Jawa ateges jaman Buddha wis liwat ing kula besok ana owah-owahan sebab wong ing tanah Jawa bakal nganggo utawa gawe kapercayan liya lan ngrasuk agama liya kang kagawa saka ing jagat kulon. Jaman wis ganti, ing kono ajaran ganti, ning panggah ana pujangga tanah Pulo Jawa. Sapa arane? Raden Burhan.
ya Raden ngabehi Rangga Warsita kang minangka kanggo pungkasing cinarita ing tanah kula Jawa besok. Anane jeneng sira takon kaya mangkono sebab kanggone apa? Sebab besok ya aku iki kang dadi sarana owah-owane tatanan ing tanah kula Jawa gumanti marang pranatan anyar lan gumanti marang agama anyar kang bakal diwengku dening wong tanah Jawa. Yen kaya mangkono jeneng sira iki sapa? Pocap kacarita. Raden Sadat Makrifat sarene sampun pikantuk jalapan ingkang ndadosaken marming penggalih boto saknalika wigar sejatinipun wujude layang jamus kalimasada ingkang isih sahadat kalih perkawis. Besok tadi sarono owah-owaning keyakinaning wong Jawa kanggo ngrasuk agama tuwin ajaran saka Brangkulon. Ngucap kacarita Bambang Sadat Paningal rampung anggenipun netepi jejiban padha sakalika wangsul dhateng ajal kamulyanipun luwih Prabu Kunto Dewa Gya Kinuka padha sakalika. Makripat kala wau dumados saking layang jamus kalimasada ingkang murca saking negari Ngamarta yai inggih Koko Prabu ingkang saged jawab pitakonanipun Sadat Makripat mboten wonten malih amung kejawi Sadat Paningal ingkang medal saking mripat kula inggih terus sedaya menika sampun gantuk. Lah benjang ing tembe wingking bakal wonten owah-owahan owah-owahan kang kaya ngopo Kakang Semar? Mboten perlu kula jawab sakniki. Kersane besok sejarah ingkang lumampah. Thank you.
wangsul dateng ajal kamunanipun wujudte layang jamu sekali mosodo negari ngamarto waluyo jati bebasan tanpa tombo inggih koko prabu inggih katipik saking lelampan meniko untem dibinjam tedak turun Pandowo bakal panggah andamel cerita agung ing tanah pulau Jawa inggih nyayi leres atur panjenengan mugi kemawon lelampan meniko kenging kangge koco prenggolo tumraping para taruna sak indring bawana koko prabu Werkudara. Wah, jliteng tresna kakangku ana parat. Pandongamu sing tak suwun ya, Di. Pandong aku ae wayang loro gawa tunyuk, wayang mati ora jegi. Sineksenan panjang lawan abunjung, panjang umure punjung rejeki ini. Pamintane Sang Werkudara dipun pidhangetaken kuplon padha piwenang. Trik kula sing kuplon padha piwenang. Saknalika ngandhapaken ratuning Raja Brana dawah wonten ing desa Gamping dadosaken pertandaning lampah ing dalu iku.